Thomas. Rossi. Nonton. Kamu ini. Cepat aku ceritain. Lebay, atau lebay. Rossi. Ndak pengen ketawa lo. Ceritain saya dulu deh. Sini. Oh, rapi piye wis urung lho. Kene urung ro sumpah. Gandrop laku dadi. Delok, tapi kan nek karo karo ngeyel kok gak seru. Kene ya cepetan. Ndak to. Ndak to. Rosi. As. Rosi. Pinjuk urutan. Ras. Ceritain sik cepet. Ceritain. Ya rapi ya piye? Enggak delok sanuku kok. Delok. Delok aku. Delok delok. Lagi mau Andini toh. Terus. Lah kok gaya mau nang mobil. Ra motor, ngerti ora? Kok bisa? Ngeledot ngiri. Ora. Wong dolan nang HP we. Ora aku ki ngene lho, kan yeah. Teko kene to. Kan mobil tak taruh kene kene dhuwur. Ning dhuwur ki sing kene, Tak parono nek kumpae padha lalon lho ya to. Ya. Wong HP ki tak kene ning kan we, di tempat dudukku samping kae. Ora bae barang iki kene. Kak gua wong gua HP tak kene kono. Terus aku ndren, rada banter ning tikungan ki, rada banter kok. Gaya we. Sama gaya ki. Lah kok nyapa ning tikungan nang banter? Lewe jam 11 luwe enak jam luwe 15an ya. Adi mulai jam 11. Terus? Nah, aku kono untuk banter terus ya. Udah terus kono kan bureng to nek ana dimasuk ning ngene iki. Lah, aku tak masuk ning. Karo ngerti masukan. Ora ya ganggu gak sadar. Karo ngerti masukan mesti. Ngene jerek kono to, terus ngerti ngisor, ngono bae sendal. Terus mosok miring padahal gak miring mau masuk. Mau dilut lho. Jan dhewe lu tak ngerti ngisor iki. Ya sebab kerja-kerja aku tak rem. Lu yo dadi pragakno. Nontali wong terus. Yo wis. Terus kerasa kalah kok no ora lampu kae. Mau ambil ro ini. Kabel kae kabel nggo dhewe. Langsung mau mau tuk kabeh. Omahe Mbak Ro. Kan omahe wong ngene arep omah gede ngono karo Mbak Ro dhewe lho mau jene Mbak Putri kan pai gak banter lho sok rosak rono to. Lah Mbak Ro iki Mbak Put pin Mbak Put kegar gedong anake. Kamu tuh mbak pun dikira apa sama pun jeruk. Terus apa biaya? Lagi kaget tau leh. Aku mau ngomong sih. Dan ini aduh ya. Aku noraan. Aku mudun jadi aku pewenehan yang anu. Ini apa lagi? Kayak apa sih ini? Rambut ini kan ambruk-ambruk ini kabe itu. Udah ya aku mancing-mancing. Terus yang ngangkat coba? Terus enak lagi no. Aduh mau tunggu kabe udah tunggu-tunggu. Pijin. Mbak aku pake toko nyumbunan, kan pak montor berapa ada lo ramung montor ya ramung gini terus? Seri waktu aja gini terus ya kan kayak mbak aku punya woy lu isin weh tau mbak isin aku lo kekel nanti montor aku nelpon, aku anu lek dian jauh aku tak kan iwang lek, nanti wong lanang lek nakar bujunya mbak ulu tau gak bisa mundur, gureng itu dia anu, dorong lek nang orang tak singrah. Iso. Sing ngegas kowe itu. Ngegas apa? Sing mundur no. Anu bojone Mbak Ulfa langsung parak ndek mundur terus aku punya. Aku ning kono suwi. Sile. Aku dikirim fotone sok kekelen apa. Tak kira malah bumur. Aku kalendi kira sing gugur lho. Oh, alah.
ojone musibah ya sing gelem mas ini rosak lah sama Rono lo. Kalau gak taruh paling bablas Rono mas. Nana aku sok buyan terus mas. Angkat tekun terus lagi buyan terus sanduku. Wah tak tak pencet terus mendret ngono. Udah tuh kok apa? Wong awan-awan nih kentang-kentangnya pada jam setengah sekolah sih. Ayo awan-awan kentang-kentang kok. Mbak aku nunggu ada nanti lagi bunga bunga. Mas yang bener loh mas. Terus Andini nasib Andini. Nasib dari Andini. Ya, terus kan paknya rumah. Lebih enak motor paknya. Aku pun yo tahu tor nugi. Tapi tunggu aku sama mbak aku lu ngawet jam setengah sebelas kurangnya deh wes. Mau orang udah gue sebel banget tuh kan gue tak ngajak temen tuh konoi melobam tuh ngomongnya Andini rasa nungso karena aku sampai baca nanti ngomong ke Sarti mbak sini ngomong tuh pak ngesak nih gue ngulik nih gue orang awal mau naik motor kunci salah kan di kamar emak itu emak yang kulit bang pura tekan baca nih awan gitu ya lucu rosak gue aja budak ngono ta lho kanone ki lho bayangne ta Mas kan dipendem to ki Mas. Heeh. Apa jujur? Bu. Bu. Lah apa? Lampu. Bu iki nembak anu kan lur anu to. Kene ngene. Terus karo ring sing lore kan ana anu to apa jenenge lampu ngisore ki lho ngerti gak sih? Ngisore kan kaya ngono ta cagakan ngene. Iya cagakan sor jerone kopong iki. Yo ngene kan dipendem to de nampak ngelebak kabeh. Kayaknya lampunya mati bu. Mati bu. Banyak pak yang kita benar. Racun kan pak tak benar nih. Di sini, Mbak Ro dulu, Mbak Ro dengar koma, aku lalu Mbak Ro dengar koma. Masuk, Mbak Wood bu. Kayaknya banyak apa tau Mbak Wood, kita semangat itu ngajarin. Gacak, ono lho Mas Pianter le. Pianter. Piye? Gredak. Langsung mau tuh kabeh tanggaku. Sinau. Oke, pisan wi lah aku. Aku ora tau anu. Ojo ngantek kok. Ora maksudnya nek kene iki lho kaya ngene aku mbiyen pernah nyile sepeda kancaku elek. Wis elek ya to. Tak jungkelin ora tau kating bendeot. Sepeda iki. Ya sekali. Sini. Sopo putri. Bodoh moro mah. Jadi perbincangan mama. Sini nih desa. Lucu banget. Sini orang kurang ini. Wis biar ekspresimu ning kono mau ibu dievakuasi wingi wangi apa? Ya ora aku meneng ae retek le masamu lho gerajak kowe ngarep wis ala ngeremi to ngarepi wis enek apa jenenge wit pisang-pisang kae langsung tak set. Tapi refleksku aku ngerem mau gak ngegas kok kayak kok gak ngegas. Terus gas itu cemplung apa? Ya langsung kato. Astagfirullah. Kalenan. Jangan mikir kok ketam. Hmm? Yo. Napa? Lagi tau nak kulkas saya nak apa? Nak apa tu? Boleh tambah pedas. Ngepak lain. Geraldine sang ngepak. Dah tak kirim foto yura butuh Rene terakhir yang bo. Tak telefon ke apa tu? Aku kalau kekan ke. Tak telefon langsung lo orang buang. Rene kosok. Ya kan harus lokasi nih bang aku ini. Kosok lah kayak tak lokasi nih kilo. Fotomu lu sekali lihat langsung aku kekelen langsung. Mau gendah nih kono lo kosok raro posisi nih. Sumpah gak aku gak lamat. Baru tak telepon yang di uno. Kan fotomu sekali lihat jadi gak kena uno kok iso. Kok dia ini? Mau gendah nih kono kayak tak. Orang gendah sumpah. Aku ngene lho tak buka set aku kekelon terus kegeser fotone tak kroke bumur iki mesti aku tenti iki ya ono mbak emak iki tak kroke ngonten belajari bumur mobil ono
guys, kok iso. lucu banget. Lucu. Musibah wis. Lucu. Lucu. Waget lan rusak. Ngomong. Wis aku kok luwih ngalah. Duh kok ambruk kabeh ngene. Tanduran tanggaku tak rusak nian. Mbak tak isi lipiro mbak. Malah gak apa-apa mbak. Wong ya wong. Anaknya ada ini. Lebu. Apa jenenge? Ini lebu tandurannya rusak. Sik cilik bareng somong. Nah mbak anu. Usret ternyuh nae. Aduh ya aku mana. Duk disengaja dulu tak terunyak-terunyak tanduran ni wong. Aduh. Ini rusak. Kok ini aku terlalu banter aku numpah mana sambil babas rono. Oh dilu daripada ngerti ngisar. Oh bareng anu melepuk nih. Ngantuk weh. Oh terakhir weh aku ngelok tipis-tipis ngantuk-ngantuk di rembah aku kira ya lah. Aku nemu metal malah. Iya. Lucu. Harga patus. Seratus. Yaudahlah. Masa seratus. Dada sih. Bener atau watus. Kalau kucuk ya bisa turun. Jadi sopo kalau aku patut. Masa mau jadi sopo. Kalau aku patut patut lagi. Ini apa mau tau mirung. Itu kayak ingat wak. Matamu lu hilang misalnya. Nganu. Boh. Wah, aku turu terus ya padane. Dene malah kabaran awet jam 12 sampai sore lho. Turu sampai magrib lagi melek aku. Jam 12 apa? Aku. Awan no. Mau turu iki gak ngerti akhirnya apa ya malah turunan. Aku gak tahu turu, gue. Pak. Heh. Tak omong iki. Biasa lho Pak nak nak omong iki kulino. Melu dadi. Melu. Mundi. Baik penuh mau eh baik mau kamu NO biasa mau NO khusus mau orang ngerneti tau ya ngerneti pak eh pak anu lampunya mati benda nih kayak pak tak terpuraknya mati lampunya besok lah lampunya mati loh terunyangan paling berdoa kak anu dope dijoli kak besok. Dope koyo gak pedhotan. Wong ngomong mau ora tau. Wong ora ro kok ngoroh lewat melu kok mati ya ngono. Ora ya mataku nyapa ya. Ireng lho kantong mata untu. Dil dil. Oh gak pantas Mas Ki pira-pira dino iki nek bengi uripat kepuri. Aduh matang saya pergi iki. Mbok pira-pira dino iki lompat kepuri nek bengi mar tak lelupne banyu. Dek mau awan yo e. Demi ten Safin. Pas berarti power tenan gak ndak aku. Demi ten Safin. Terus bro, terima kasih bro kor. Anu, ngetan. Terima kasih telah menonton vlogku. Sehat-sehat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lucu banget.